Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitra Lancing. Oke guys, kali ini Jumat terakhir bukber di Mak Damis ya guys yo. Tinggal di kucing guys. Jumat terakhir kata di bukber Mak Damis guys. Nek minggu lalu aku gak iso melok guys soalnya iku apa jenenge? Saya guys. Minggu lalu aku gak melok guys soalnya pas bancaan Mbah No 100 hari ini Mbah No bojone Mbah Na, jadi aku gak melok guys deknane minggu deknane ini kata iki Jumat terakhir soalnya kan bodone iki badane ketoke ya dina Jumat ya guys yo ketoke, tapi kok sepi iki kene wong ya guys yo aku udah gak melok yo biasanya iki jek enek bature guys ya iki gak sepi guys. Tandane sedulur engkas guys wis ngaji gitu ya guys. Kira yupan guys kene wong sama lah wong gak arah oh pedulanan ya guys pedulan kayak pedulanan kayak anak emak ngatemi Yovan kayak guys ya sedulur engkas santai ini nek menawa nek wong lewat ya guys dukung ke bareng-bareng nek wong gak dhewean lho guys gak bareng ki melok mbora soalnya bareng sirahe pusing alias nunggu biasanya ki wis njobo dalan lagi kok urun njobo terus kan ngenteni sik ngenteni anakku bareng kok budal ya datang ambek anakku guys kan tadi jadi wis ono kae bakane sapa kae anake mbakmu kae yo ono kae ngono ketok guys kok kene ya wong bocane koyo ngono gitu ya aku mlaku kok numpak sepeda mlaku guys karo anakku pas budali mbah pokoknya pas budali nek mang jajal golek ya nek montor omah nek montore ora enteni tak miber sik Duh aku ki kok ora ana wong kok kene tak kira liwat kene. Tak kira ora ana wong. Mana Mas? Lah, berarti gak poso. Poso Oh alah, dan cuma terakhir kok. Ono apa? Yes. Guys, terus tekan nek Damis guys. Ayo guys. Rumah Mak Damis kalau guys. Bapak Ibu, adik-adik di balik, sing lagi sakit, sing orang kuat, awake wong sing lagi ngomong, lorone kuwi yang lain biar makin mobilnya saja
marah lekan mantap. Aku ini lebih kayaknya rasa kota cilik sama wes ki mulai karo wong guys. Dewa, wah dewa. Wala kadem gudi wa. Peran kuwi paling. Bapak Sim. Mbah nek ngarep udah kaya opo ngarep. Tak kira mang orang anu Mbah. Wis padha mulih kabeh nang emper. Kenapa Maya Mbah? Anu takon jebuk. Kene. Jebuk apa? Rabuk Pak Gilang. Rabuk, tak WA. WA no. Mbak, piye? Ya, ndak no Pak Gilang no. Ndak no Pak Gilang. Kon jiko rabuk. Sik. Ental tok no. Ya sa. Jin. Yes, ya aku wes bar ndek mau buka nggone madame kesel. Mari ngono aku mulai wes bar mulai kesel. Terus tampil lagi aku gandani Mas Riki ning pasar guys. Gandani apa namanya? Magriban ning pasar iki. Apa sih ini guys? Ndek mau menune alhamdulillah bakso, terus teh pucuk, terus itu apa jenis guys sih? Takjil guys, ane jeruk, terus jajan kuwi ambek salak ono ngono guys. Alhamdulillah berjalan dengan lancar. Bukan ning ngene Mak Dames guys. Ya Allah. Mantek kalian makan aku es. Guys, apa jenenge? Nah, aku ini makan es. Sini lagi hawanya panas guys, senang dulu ini. Aku mau tugas es nih gue balok terus. Es campur, es teler. Biasanya orangnya tugas dengan guys. Mbak putih balong. Marung. 5.000 harganya guys. Berapa dia yang mangan tapi itu belum BS itu. Padahal pas pertama seminggu nanti aku nggak mau BS tuh guys begini. Guys, enak. Ini lagi banyu putih. Soalnya kan hari pertama dan dino itu, dinane itu hujan terus jadi suhu kemarin gak panas. Saya berhubung sama panas juga ini biasa aku BS.
Kamu tambah kamu. Kalau sana lu kata bahasa juga mah kamu ya betul. Dorong deh kalau nih apa sih jangan lauk bom jadi jalannya juga mulai rame guys. Aminnya kira ya, aminnya kira apa kira guys? Mulai rame loh jalannya guys. Truk ya kayak ngulon, paling 5 kali dulu guys ya. Kadang ngambil 9 bakwi. Motor-motor katanya pada putih-putih guys, rame itu jalannya ini. Apalagi siapa weekend ya guys ya, besok Sabtu. Kalau rame. Kamu es ya. Dan gak mangan ngembung es. Kalau ada pate guys. Memang itu kalau bukan. Tadi pernah ya. Mereka kena makan. Tapi Salah memang kan udah dapat sembeta pucuk pakai es saya ngombe es kalar wala kelempokan guys. Alhamdulillah ya Allah puasa hari ini cukup menguras tenaga. Wes kenyang guys perutku. Cukup sekian konten kali ini ya guys ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe, subscribe.